double strike. Kalau Bang Edi lihat cantik kedulanan, kemarin itu kedulanan. Kepiye jajal ngono kuwi? Piye jajal ngene iki? Wes ben, ben dikel karo dhewe. Oh, dikel wingan naik lagi. Oh. Aduh. Aduh. Boklek neh, korban neh. Piye? Ya munggah. Munggah, kene, kene ya. Eh, telu. Eh, kuwi dobel kuwi. Apa mbok video ora nang wae mbok video. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, Bos, ketemu lagi di channelnya Levita SD ya. Oke, hari ini kita mabar lagi, Bos, di tetap lokasi masih sama Embung Sakti Panunggalan. Mabar bawal, Bos. Ini lokasinya, Bos. Oke, langsung saja ya. Captus, Losdol, rasa rewel. Tarik sih, semongko. Oke, Mas Bro. Masuk lokasi, Bos. Para pemancingnya. Oke, kai. Pemancingnya, Bos. Oke. Bro, menuju peserta favorit Bang Edi Sulaiman. Rupun, Pak. Jarang, Pak. Bang Edi Sumardi. Masih belum, Pak? Penasaran, Pak? Asal pitan, Pak? 3. Bon asal, Om. Asal ini gimana? Iya, Pak. Ya ngono wi lho, Ri. Wae lek eneng lho. Nggih. Kok kok motor. Heeh. Sangenah ya. Apa ngono wi lho, ya ta. Bos, naik, Bos. Iki wak iki. Seret, sasar, sasar, sasar. Bapak untuk track, Bos. Lagi piye? Sini, sini. Yes. Mas Adi, Mas Pajar. Berpun Mas Pajar. Wah, Mas Angin. Lah iya iya jajal wes. Lah wes bebas Pak we, nggo kali 10 ora apa-apa, Pak. Nggo kali 10 ora apa-apa. Pin nanti, Pak. Pindahan, Pak. Soal. Pak, pindah nanti, Pak. Kita kan telepon yo diisuk iki rambok angkat. Dah iki kandhane aku nak iso iki gak nyekel HP ya. Oh, mungkin nek lo ngetik kok ngene kok. Yo yo. Alam, kalam, kalam, halus. Oke, aduh. Yes. Ayo, ayo. Heeh. Ya munggah nek lu munggah kok. Ya Pak, manggone Pak berarti Pak. Naik, naik, ikan naik. Ikan naik. Oke. Iwa lagi. Dia ngono yo melati truk-truk aja. Eh. Oh. Oh. Kelas jin truk-truk. Oke. Okay. Ngerti kae buat lah. Oh. Ayo. Iya. Yo iso enggak ana kok. Apa iwe? Munggah, munggah. Bagus. Oke, oke. Ayo, ayo. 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 Oh, munggah kok kandhani kok. Iwake manggone, Pak, jebule titik kumpule. Oh, titik kumpule iki.
Oke. Kayu itu Bang Edi, ayo munggah Bang Edi. Watunggana pra Bang Edi. Bang Edi munggah pra Bang Edi. Kalau Bang Edi lihat cantik kedulanan, kemakin itu kedulanan. Edi, boncos gak sih tuh? Iki ya. Eka. Apa lagi? Piye pak? Rasanya piye rasanya? Lu malah ngunuh. Betul panen. Oh yes, yo. Kanda nih kok. Oh. Bundet. Mulai rame bos, ayo. Ish, gung sta. Awas. Bundet. Rapopo. Akhirnya terselamatkan. Malah ape moronang. Munggah. Oh. Double strike. Kak. Ayo. Double strike. Double, Pak. Alah kasih layan. Wes. Double strike aku lo, ngasan. Munggah neh. Aduh. Lepas temane. Loro double ini laran sih setengah jam ya. Kasar ini sih. Tata sih. Naik lagi. Aduh. Boklek nih, korban nih. Korban kong kandani kok. Gantri pengapus, Boklek, ayo kan naik. Enggak langsung. Oh. Iya, kandani kok. Oke, strike ika ternyata bisa. Oke. Akhirnya naik. Nah. Kayak. Enggak, kayaknya ya. Terlalu. Wih double wih. Yo. Yes. Mas Pajar akhirnya Mas Pajar. Oke. Tanto gegere Mas Hadi. Iki piye njajal ngono kuwi? Piye njajal ngene iki? Wes ben, cukal gedor. Oh, cukal wingan tangan satu buat ngukal buat. Hah? Lah. Di wong apa dudu. Ayo. Oh.
Iwak le. Iya. Eh. Ikane. Ka. Ya ijase ben ra pola. Kata-katane sing apik. Loh, kotak-kotok ae. Le. Loh, iwak le. Awas jodane ngerti kasih koyo ngono lho, Pak. Oh. Awas santai, Pak. Ki, ki bocone. Oke, Mas Hadi. Wis apa wi? Halo, mo. Oh. Wis apa wi? Ikan, wes ngalah, masak no Mas Pajar bareng ngendi? Rumah tenan nikah kok. Lagi, Mason. Yang punya kawasan kita sari iki ya keneng ayan neh to pamul ki ping pira omong wis dot neh iso mancing pura kandene re padha jul neh. Slot rondo ngalor sithik iwake berarti ceken nang kono wae kan nang lor wae kan. Yo. Lokasi pemancingan Bung Sakti, Bos, nih, Bos. Karambane, Bos, ikan nila, bawal yang pengen beli bisa kiloan di sini. Langsung moroi kilonan timbangan. Bisa.